Apa iki satenane takdirku sing jawabke sliramu beto ati beto lambe wes kadung mati rasaku kang mas rungono ning aku becike saka uripku basang ranting lintang sing angkasa tutup gawe lara marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe loro hati Spesial buat Mas Wawan. Semoga jadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. amin amin Langgeng Allah nggih. pupus ini langsung paren Suki kontrak-kontraknya Indonesia. sing tenang Mas Aku wis sakjane sih pol tenang. Apa sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mentingke wong liya apa rasa tresnaku saiki wis ora kaya lumut ing pinggir segara. Lintang sing angkasa kowe tega gawe lara marang tresno. Salahku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe loro hatimu. Bos Yogi Panorama, terima kasih Yogi Panorama. Wah, sekso. Polisi, polisi, polisi. BAP Production. Ada materi. Sesak aku
sing jawab siramu beda ati beda lambe Wes kadung rasaku masuk Sampun Mas Sugi. sampun aku Nggih, cuma matur mewakili